Karena kini kau telah membaginya. Mas, mas kamu ngapain? Apa dek, apa sayang? Wes rasa kakang bacot. Kue turu kono, aku turu kene. Wes, ke turu. Loh mas, kan kita suami istri mas. Iya, aku ki weruh nek dhewe iki suami istri. Ning aku nek kon turu karo kowe ora betah. Sikilmu mancal-mancali rai. Ntutmu yo kecing. Kelekmu mambu kowe ora tau adus nek turu. Mulane arep turu ki adus dhisik. Ora malah wong adus wong turu wong kecing ileran. Ntute mambune ambrambrat kan ngenting-nting. Aku kira betah. Wis pe turu kene. Kau tuh kene boy. Mas. Tadet tadet bola kulit ganti. Tadet tadet. Malah dibaleni meneh. Tadet tadet tadet. Aku pindah nang tadet. Kau turu kono dhewe. Ora tak kancani. Malah tatet-tatet meneh, bela guni kiseng ceria lo. Hih, nah, dah.